langkahe suni. Urip dewek ning omah tuwe, bersujud ning jero sepi, nyeluk sang Ilahi tiap tengah wengi. Udu ustad, udu kiai, cuma penjaga sejadah ning mimbar suci. Tapi hatinya bersih kaya embun subuh, doa nembus ning langit paling duhu. Deweke ore dikenal menuse, tapi Allah werusape deweke. Arane bisu ning dunia, tapi dikenal ning alam langit. Selagi dunia aus ore bisa ngomong, sujud tegawe langit nangis. Padahal deweke utus sape-sape, tapi didemeni Allah sing maha kuasa. Ore jaluk dunia, ore gelati pujian, cukup Allah sing jadi tujuan. Selagi manusia nganggap rendah, langit malah nunduk rendah. Deweke hamba sing diumpet ake, tapi doa-doa nane ngeguncang dunia. Langkah sing weruh lamun deweke iku wong pilihan Allah sing maha kuasa. Udu pujian sing digelati, cuma ridho Allah semate. Deweke kisah sing haki